lagi teh jalan-jalan ki. Neng alas saiki tiru teh. Ki tanggane menisor ki. Mudan kae naik-naik ke puncak gunung. Tangga. Naik ke puncak gunung sih. Iku sikile ditakoki sik, kowe gelem ora tak jak munggahke sikil. Gelem ora ke sikil. Lah iki nek wong ganteng ke tombone. Gendong. Win, glundunga Win, enak sing nampani di nisor. Ke wong ganteng. Jadi sekarang nggak sana nampani. Wong ganteng nggak sana nampani. Aduh. Kita ngalas. Kancane ngalas ya. Kancane ngalas orang nggawa apa-apa loh. Awake ngalas gawane sak. Ayo ndangan, mulane sarak. Nang munggah sarak kandok dalan no. Wong ganteng arep liwat. Wong ganteng arep liwat. Ayo lewat. Wong ganteng arep liwat lah. Lar. Kamu gamle ngene ya. Lar. Liwat endi rono apa rene? Endi denokmu? Baru. Wong ganteng arep liwat ah. Wong ganteng apa ya? Ya. Hah? Wong kok dene ora ono sih? Mbah. Badeno. Mbak Titoki. Menggo kiri apa nganan? Aku bisa kaya dengar rujak rene ta. Rono lek no. Rono. Ayo masuk ate munggah kau. Iku munggah terus iku. Rono lho. Rono. Munggah. Remek. Rono lho. Kok ketok omah kan? Ketok omah. Nah, ini oke. Oke. HP-ne dinake macet. Ora ada sinyal. Ayo. Lor nang dhewe. Ayo. Rene lewat kene ya. Ya iki senengane blak. Mesane iki lho, gusing gemoy lho. Yo kaya raman. Foto iki nang Mbak Wati. Ayo sama foto juga Wes melakukan sampai munggah nek Mbak Ni. Mbak Ni iki lapi. Nang kae. Iki kapi yo Mbak Dio. Wis rasa foto iki lak live iki. Ayo. Foto cerit. Foto cerat. Anu Mbak Win. Kan dhuwurne gerek kono. Ayo lanjut mlaku. Lalu nggo nek kene. Aku mesti arep nek iki foto nang kene nggo kene. Yo, Mbok. Iku sambat ae. Ayo semangat. Ayo semangat. Semangat. Ditabuki ya bokongku. Enak tawon lho. Wing akeh tawon iki lho. Tawon gede lho. Pon tawon aja ganggu aku. Aku ora ganggu ya, aku numpang lewat pon tawon. Numpang lewat. Kalau wes wonge celung goteng-goteng.
Pokoknya santai nang kono ya. Karo rasan-rasan. Di sana ya. Mana dia? Ayo semangat. Semangat, semangat. Ayo. Tisu. Keringet. Ayu dandane. Aduh, dandane ayu dolane ning alas. No ayu lah kok enggak gunung. Ayo. Iki dalan santai wis ayo. Ning alas. Ayo, aku ning alas lanjut.